aduh. Kotor kafe, bukan anak tamu. Tak kok ni dia sih. Wah, maporet ini. Maporet tu. Awak ke kotor, tino kafe. Jadi orang tua lagi teman. Anak-anak orang pada balik. Ah, ini tunggu nih Pak, bukan yang anak tamu sejak kong nge. Assalamualaikum, Mbak Cak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa kak ya? Lepuk dok, lepuk. Lepuk. Minal aizin wal faizin ya Mbak, tak apa-apa salah yang mohon jauh di tengah puroni. Iya dok, bodoh wae, semono ukus Mbak. Wis tuwo nek akeh lepate diampuroni ya ndo ya. Iya Mbah, padha-padha. Ya gong dok, ya gong macet, macet dhisik. Wow. Jan kowe kok padha koyo sing nang omah. Anggap jali kowe lah, kok kowe ini yang mati. Wah kok enak yo. Paciti wae ndok mumpung ono. Yo Mbah, tak paciti iki. Hah? Suwe-suwe kue favorit ku entah iki meti pacit ngono bae. Mu putune sapa to, Ndok? Putune Mbah Kampleng. Kampleng? Sapa sing dikamplengin, Ndok? Ngomong karo Mbah bekas preman ki. Kampleng lho, Mbah, Kampleng untuk Kampleng. Iya, Ndok. Kok ampleng ya? Ora krungu ana wong dikamplengi. Mbah wis tuwa ora tau metu. Walah Mbah, Mbah Angel ngomong karo Riko. Ya wis lah aku tak pamit bali wae. Alah, Ndok, Ndok. Foto-foto kamu arah nang kali. Ngumbah yo engko neh to sore. Walah Mbah, Mbah tembe yo maafan kok yo gawe emosi meneh. Wis lah aku arah pamit. Walah bocah kok bali ora pamit. Kan ora ana sopan-sopane karo wong tuwa. Aduh, bocah kayak mau kok nyomot kue favoritin yang terus kok entek umpet kayak di si ikilah. Sayangan. Oh iya sih. Assalamualaikum, Mbak Wajah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu, mlebu kene mlebu. Jadi Mbak ngaturkan sembah bukti kalian simbah. Mungkin pun sesama meniko sakit lalu baru luar yang jenriatin lantaran canggih simbah. Yo podo-podo sepono uko simbah nek ake salae. Yo nyuwun diampurani ini yo. Mau sopo toh? Aku dul mbah. Kidul? Sekongan sopo ngidul? Aku dul mbah. Duduk kidul. Anak putune nanti mbah. Kok sepi? Nyongingune wedus tutu sapi. Mbah wajak koran nyambung karo omonganku. Mbah, ngomong-ngomong petengkur atau gak penak. Aku kepengen pipis nang nolot pipis.
Lah kok nyelonan mburi kok? Kok isi obrol-obrolan kok? Kae wonge budek nek dicak ngomong ora nyambung. Wis mendingan muneng kene wae macet-macet. Mbah wacak wae budek kok ngomong-ngomong ki Mbah Parno. Bingung aku tadi ngene. Iyo, Parno kae memang budek. Aku wae nek ngobrol karo dhek ora nyambung, males. Wonge budek sing keliwat, Parno kae. Wis lah, budeke padha galido. Aku tak njaluk pamit bali. Lah dulmu kok arep nang Bali? Ndak arep tekan kono jam piro ya ene mbeke mangkat? Bukane arep nang Bali, Mbah. Aku arep bali nang omah. Ya wis kono nek arep bali. Dijak ngobrol kok malah bali. Nyambung apa dijak ngobrol ora nyambung-nyambung malah mumet ndas. Alhamdulillah, kamu tamu padha doyan iki pangananku. Lah, kok e favoritku sing paling empuk nang endi iki? Apa Sidul sing nyolong ya? Iya, mau sing mene Sidul iki paling Sidul sing nyolong ya. Wis pasti kayak bocah kae. Mongko yo ngono punge kok. Paranane tak golekane rono. Ujarnya mangan yo kari mangan wae, aja digowo toplese. Dasar bocah orang gadeg kae. Kayane wis rada sepi iki. Takut kok ana anak dolan nang Parno iki. Si Parno nang omah apa ora ya pati dolan. Lawange buka Parno nang omah kayane ke. Kula nuwun. Kula nuwun Parno. No. Parno. Parno, lah wong putek ya, orang rungu mana wong tak kok. Ya mene nyong arep badanan karo suping atau mene kok kabare kepi mene kono. Ya alhamdulillah kiye cak. Saiki karang wis lebaran ya lebaran dhisik cak ana lupute kakang ya njaluk pingapurane ya. Podho bae iki. Wong ya mang saleh diampurani ya, No. Ya, ya Jakong. Matur kanit. Lah ngongkon macet nek kowe lah kasih ngempuk atos kabeh iki wis ora tegas nontone. Ya mangko, Cak, tak golekno. Kue favorit awakmu sing empuk nyong duwe pokoke kowe kowe seneng kok tak jupute ya. Iya cak kue sing empuk iya kue favorit awakmu iya dipacit ya. Iya, no. Kakang,
kakang tak jatong di sini. Jika ya kue nyong sing hilang ya, berarti itu colong Parno. Men kok tak kau balik meneh tak colong ya. Ngomong-ngomong putune sampean wis pira sih iki anake si kae si Wati? Apa kae wajah wis budek apa kae kayane yo sik ngisor nyong tapi kok budek mergo apa budek janjane ya apa mergo kepanasan ya no putumu wis pira no no utuhmu wis piro? Piye sirup? Ya, Cak. Piye gelas e? Ngombe. Nyong takon putu, utuhmu wis piro? Mantuk. Putu. Mantuku telu. Tuh, sing kae sing lanang kae wis ora wong Jawa, sing wedok ora wong tatakan. Nyora takon mantu putu. Oh, putu. Iya. Putuku ya eneng telu, lanang siji, wadon loro. Lah putune sampean anang pira? Lah nyong urung metu-metu mbek ketulan meneh kok metu-metu. Panas. Pacitane dipacit, Cak. Kuwi sakanak-anane karang kakang ya ora gegawean, kuwi pe pasar apa kuwi ora doyan? Wong ti omongi nyong ora dolan-dolan kok takon bae ket mau. Ora nyong ora dolan lah. Oh, kon macet ki. Op, kok ora dipacet-pacet. Piye dipacet ya? Budheke dimareni. Oh, yo Riko saiki ngakoni. Riko sing dikok wehe nyong. Weh nyong iki. Kon macet kue, malah kue dikoko, diselempet-selempet menang kelek, engko mambu, gara dikomaring di kue. Nah, macet kue yang jikot secukup, ojo satople setikowo, kue ngaporit, nyong-ngaporit, nyong ye. Oh, dasar wong budek kai, wong lebaran kon macet kok malah kue dikobak di. Gongenek kue-kue, kue gongenek, gongenek. Ya, ya, kowe kowe nyong kene. Ana apa? Iya, kene ndek nyong, kowe kae putuku ora mangan. Kowe nyongmu sing nyolong kowe nyong iki. Ndek nyong iki ya. Kowe nyong. Di iki kowe porit nyong. Padha nopo, mbah-mbah kae lebaran kok padha ribut. Bahaya lah orang bisa pisah kan? Apa yang mau? Kowe kowe lebarane nginyong. Mas Wajak mau dolan nenggon nginyong. Takon macet ora gelem, tapi malah san bali kowe digawa. Kayak gitu. Ki kowe nyong, mau kan awakmu dolan ngonyong kan anak kowe nyong iki kang ngaporit nyong iki dicolong karo Mbak Parno. Yo tak cukup. Aku kowe mau weruh kowe sampean, Mbah. Nang buri, kue sing kaya ngene. Bener kan? No, omongane si Dul. Ya kue nyong si Dul weruh iki ngomong krungu ora. Ya kue nyong utuh Riko. Kue Cak. Dul bener, Dul mau ngomong. Jare Dul weruh, kue kaya ngono, naono nang buri. Tapi kue ngeyel dasar budek. Ngeyel. Bener Dul. Riko sing nyolong kue nyong. Ono mbek badak kok nyolong maning Riko tak kok bali iki. Kowe Mbah Macak iki repot urusan iki ora ditodokke karo Mbah Wajak. Oke, kowe
sampean mbawa jak sing kuwi ndek Mbah Parno. Iya, padha ya. Kena hati-hati. Iki ku wehmu ya, Nok. Tak kira ku weh nyong. Iya, kok ngene. Kowe domong nyayel, dasar kowe budek. Kuwi Mbah Pajak iki. Weh nyong iki. Wis. Bali. Ribut wae. Tekan nyong iki tekan. Iki. Ah.